السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولا يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى صحبه أجمعين. الفاتحة. أئمة البيت المستدين سيد شفيد المحققين من الحنفاسين حجة الإسلام يا الله يا حميد محمد غزالي أبو زكريا شفا النووي شيخ نصر بن زيد المالباري محمد بن غفر الله لنا ولهم. الفاتحة. أئمة البيت المستدين سيد شفيد المحققين حنفاسين حجة الإسلام يا الله أبي حامد محمد الغزالي بن زكريا شفا النووي شيخ نصر بن زيد المالباري محمد بن عمر الجوي المندني شيخ صالح الأصم مولاني مخل مقام سيد محمد بن باسم الحسني واحد باسم الحسن مرابر المجازل واسم الحسن وجود محمد يزيد ودنا لي الله وعصف من مجازل وخصوص تمام خصوص الحضرة الله ونبينا ومهاتنا وجد من الخصوص الحاضر المرابر الجازل ومشيخني اللهم إمام كان صاحب مؤذن محمد أبي حسين الله سكاب الفوري اللهم من سبر الفوري ولا حاضر يا الله يا ابن الحمد ناصر المؤمن ونسأل يا ابن محمد غفر الله لنا ولهم. الفاتحة. يا الله يا الله. Fatihatul warga kula kali panjenengan sedaya anak bojo kula kali panjenengan tiyang sepah mara sepah mbah-mbah kula kali panjenengan asatid murid sedaya derek keluarga tanggi kanca jamaah ingkang sampun wangsul ngasane Allah maghfir lahum wa afihim wa afu anhum Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum khufratan min khufarin niran. Ingkang sakit mugi paring saras selamat dunia akhirat. Sedaya sejo kula kali panjenengan mugi dikabulkan Allah taala minjam mugi pinaringan husnul khatimah indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Paring kesempatan saged ziarah kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih lana kulla syu'un wa aghfir biridha minkal uyun waqdi ana rabbana kulla duyun قبل أن تأتينا يا الله رسول المنون. غفر الله لنا ولهم. الفاتحة. الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan wa syukran liman qala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani
يفقهوا قولي صدق الله العظيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفينا وقرة أعيننا سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إلهي يا الله أنت مقصودي ورضاك مطلبي أتنا محبتك ومعرفتك ومحبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل خير أمرنا آخرة وخير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. Para hadirin, para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wa syukurillah enjang menika kula kali panjenengan sedaya di tanggal 14 Sya'banul Mu'azzam 1442 Hijriah mangken dalu masuk Lailah Nisfu Sya'ban. Alhamdulillah kula kali panjenengan masih ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala sareng-sareng kempal wonten majelis pengaosan di pagi hari ini wonten Masjid Jami' Gresik. Mugi disarengi hidayah, mugi dados wasilah jenengan kali kula benjang diparingi husnul khatimah indal maut, diparingi ridhanipun Allah, kumpul kali tiang-tiang sae di dalam surga Jannatun Naim. Amin Allahumma amin. Salawat salam kita tetap katurkan junjungan kula kali panjenengan sedaya Gusti Kanjeng Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'da. Nerusaken wonten kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, faslun fi bayani adadi sajdat wa mahalliha, sahifah kitab kula 108 sing alit insyaallah 114 mungkin. Faslun fi bayani adadi sajdat wa mahalliha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulum fid dharain amin. Faslun utawi iki iku ana fasal suci hada faslun fi bayani adadi sajdati ing dalem nerangake pira-pira hitungane sajdah, ayat-ayat sajdah, wa mahalliha lan panggonane sajdah. Amma adaduha anapun utawi hitungane wilangane sajdat iku fal mukhtaru monggo utawi kang den pilih iku alladzi perkara kala kang ngucaping alladzi sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i rahimallahu taala. Jenengan kali kula niki dibawa oleh Imam Nawawi Abu Zakaria di dalam melihat mana dan di mana tempat tentang ayat-ayat yang menyangkut sajdah. Ayat-ayat sajdah adalah ayat-ayat yang andai kata dibaca atau didengarkan maka disunnahkan untuk bersujud. Jangan tinggali riyen. Di sini hanya menyebutkan pertama surat, tidak menyebutkan contoh, baru di belakang contoh. Semestinya kalau kalian banyak mikirnya kan, fil A'raf misalnya, di surat Al-A'raf, ternyata di bawahnya. Jadi beliau ini menulis merangkai fasal ini menyebutkan tentang jumlahnya dulu, baru kemudian di surat mana, kemudian apa atau bagaimana bunyi ayatnya. Mboten langsung nek karepe arek-arek nang mari iki sini iki. Tapi itulah penulisan kitab kadang-kadang demikian. Seorang Imam Bukhari itu
mengumpulkan nakhrij hadis dari hafalan beliau menjadi 7.000 hadisan itu. Beliau kadang-kadang melakukan pengulangan, ditakkid, wis ono ditulis maning, bab niki ono niki ono. Tapi kemudian disempurnakan oleh Imam Muslim yang beliau sangat mengidolakan Imam Bukhari. Dengan tahun yang berbeda, lebih muda, beliau secara sistematis mengupayakan di Sahih Muslim tidak ada pengulangan hadis. Sehingga ulama-ulama sesudahnya niku saged ngomong ngeten. Nek cara kualitas sanadnya memang Bukhari, tapi melihat sistematis dari pengumpulan hadis-hadisnya Imam Muslim, agak ada kelebihannya katanya. Nah, ini ada kelebihannya masing-masing. Nah, jangan dikritik kok gak langsung lah enak nih kalau kerap sampean, tapi inilah model-model penulisan seperti itu. Contoh nih, adapun hitungan hadis ayat sajadah yang dipilih adalah pendapatnya Imam Syafi'i rahimahullah taala, wal jamaahir lan akeh-akeh ulama annaha ing satuhune sajadat iku arba'u asyrata, iku arba asyrata, bukan arba'u, iku arba asyrata, hitungan 11 sampai 19 itu mabni. Nek mabni ku fathah ya. Iku arba asyrata, 14 apane sajadatan sujudi. Ada 14 tempat sujud. Pertama fil a'rafi, ing dalam surat Al-A'raf, yang paling dekat di surat Al-A'raf, ya di ayat yang terakhir. Nggih. Pundi Ustaz? Mungkin lah, makanya kowe karepe sampeyan langsung Al-A'raf isine iki. War-ra'du lan ing dalam surat Ar-Ra'd. War-ra'du lan ing dalam surat Ar-Ra'd. Nek dimaca fil a'rafi misalnya, yo harakatnya nurut niki, tapi misalnya fil a'rafu kok boleh Ustaz? Iya, hikayat. I'rab bil hikayat. Surat Ar-Ra'd kok bukan Ar-Ra'd kan ada fi Ustaz? Iya, i'rab bil hikayat. Dibaca rafa Ar-Ra'd. Kemudian An-Nahl lan surat An-Nahl. Kemudian wasubhana lan surat Al-Isra, subhanalladzi, bahasanya subhana. Ada memang kadang-kadang penyebutan surat itu le CCC, Al-Isra, subhana. Wa subhanalladzi asra bi 'abdihi, yani. Wa Maryam lan surat Maryam. Wa fil haji lan dalam surat haji sajdatani utawi dalam haji sajdah lur. Wa fil furqan lan ing dalam surat Al-Furqan. Wan Naml lan surat An-Naml. Wa alif lam mim tanzil lan surat Sajdah. Alif lam mim tanzil. Orang sana mungkin alif lam tanzil. Surat Sajdah mungkin tidak tahu, tapi alif lam mim tanzil. Oh, alif lam tanzil. Oh, bukan. Alif lam tanzil sebelumnya. Digolek sik. Nanti alif tanzil itu berarti di wa hamim sajdah. Nanti wa hamim sajdah dan hamim sajdah. Di surat sebelumnya. Terus wan najm lan surat an-najm. Wan najm lan surat an-najm. Wa idza samaa'un syaqqat lan surat idza samaa'un syaqqat. Wa iqra bismi rabbika lan surat iqra bismi rabbika. Nah, di keterangan di surat ini. Wa amma sajdatus shad, anapun te sajdah ing dalam surat shad iku fa mustahabbatun, mongko mustahabbah. Nah, diterangkan iki. Wa laysa lan ora ono apa sajdatus shad iku min azaimi sujudi, saking pira-pira pusaka sujud. Ai mutaakkidatiha, teges saking pira-pira kekukuane kesunahane sujud.
Angkanya ada di ayat surat niki. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajih wa inna katsiran minal khulata. Kemudian di ayat illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa qalilum ma hum wa zanna Daud annama fatannahu fastaghfar rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Itu mustahab. Sabata tetap fi sahih al-Bukhari, dalam sahih Bukhari an Ibni Abbas, Sayyid Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Qala dawu Abdullah bin Abbas lan Abbas. Qala dawuh Abdullah bin Abbas, Shad utawi surat Shad iku laisat ora ana apa Shad iku min azaimi sujudi, saking bira-bira pusakane sujud. Tadi tidak dimasukkan di situ. Tadi alif lam mim tanzil ini ayat sajdah wau nggih. Manu hamim sajdah ada lagi. Tadi Masya Allah pun ada perbedaan pendapat di antara para ulama tentang penentuan itu. Waqat ra'aitu lan temen-temen ningali sapa ingsun annabiyya ing Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW iku sajada sujud Kanjeng Nabi fiya ing dalam surat Shad. Hada utawi ikilah Shad laisat min azmin sujud iku madhabu Syafi'i, madhab Imam Syafi'i Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i wa man lan wong kala kang ngucap sapa man mislahu ing sepadane madhab Syafi'i. Nah, bunyi kersane sumerap. Jadi ngeten, kalau kita mengetahui ayat-ayat sajadah seperti ini berarti kedudukan ayat sajadah demikian tinggi di sisi orang-orang ahli ilmu, diperhatikan karena menunjukkan bahwa ayat tersebut memerintahkan hambanya untuk zahiran wa batinan menika sujud teng ngarsane Gusti Allah, khususnya dalam posisi sholat ataupun di luar sholat. Krungu ayat sajadah atine langsung manut, atine langsung mantep, atine langsung napa niku pasrah nang Gusti Allah. Jadi kita lihat bahwa perintah bersebab ini menunjukkan bahwa kita sebagai makhluk itu sujudnya hanya kepada Allah. Sampai-sampai krungu ayat yang menerangkan tentang ketertundukan seorang hamba kepada Tuhannya, maka kita ikut bersujud. Lunggil lho Pak, sujud niku penting, menunjukno awak dhewe niku manut teng pangeran. Gusti Allah niku maha istimewa, Pak. Patut dan sangat layak seorang hamba hanya kepada Allah bersujud, wajib. Contohnya ngeten, Gusti Allah niku lho pangeran yang kita baca dalam surat ayat kursi niku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Niku mawon jenengan kali kula sudah bersyukur. Karena apa? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Semuanya yang ada di bumi dan semuanya yang ada di langit niku lahu, milik Allah. Dan hebatnya Allah itu, yang lahu itu, yang mempunyai itu tidak butuh itu semua. Lho niku. Rata-rata nek wong sugih, wong cukup, iku sugih ana tapi butuh mek sugihne. Amun ten ana wong anu omahe gedhe, punya pulau, punya sik butuh ambek pulaunya, sik butuh ambek montore, sik butuh ambek status sugih. Gusti Allah mboten. Kabeh ning donya
lahu ma fis samawati wa ma fil ard niku diperuntukkan untuk hamba. Gusti Allah mboten butuh. Mangane Gusti pantes awak sujud teng zat sing mboten butuh teng apa yang diciptakan. Masya Allah. Itulah maka kita pantas menyaksikan kebaikan Allah dumateng kula kanthi panjenengan sedaya. Misale duwe pangerane nggih ngapunten niku memiliki itu semua dan kemudian memang milik Allah, tapi itu diperuntukkan untuk hamba-hambanya. Kita bisa berebut dengan Tuhan kalau memang Tuhan itu tidak sempurna, kalau memang bukan Allah. Nah, untung pangerannya sampeyan Gusti Allah untung. Masya Allah, tenang. Nah, makanya sujud itu penting saya. Maka jagalah sujud kita di setiap waktu. Wa qala dawu sapa Imam Abu Hanifah Imam Hanafi, ya utawi sajdah iku arba'a asyrata 14 aidon halimali. Imam Hanafi sami 14. Lakin askoto tapi ngguguraken sapa Imam Abu Hanifah, lakin askoto tapi ngguguraken sapa Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah asaniyata ing kaping pindho minal haji saking surat haji. Surat haji wau diterangkan dua sajadah. Yang pertama innallaha yaf'alu ma yasha. Aniku wonten ayat 18. Sedangkan yang kedua di ayat ke-77, ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Imam Hanafi di sajadah yang kedua itu digugurkan, artinya tidak memasukkan sebagai sajadah. Ngoten maknane. Kesane sumrap 14 tapi iku gak masuk. Wa ja'ala wasbata tapi netepaken sapa Imam Hanafi sajadah shad wau sing surat shad ditepaken wa ja'al dadiaken sapa wa asbata lan dadiaken sapa Imam Abu Hanifah sajadah shad ing sajadah shad wa ja'ala halan dadiaken sapa Imam napa niki Imam sinten niki Imam Hanafi ing sajdah shad minal azaimi saking pira-pira pusakae sinten niki sajdah. Artinya dimasukkan dalam yang induk bukan sunnah untuk Imam Hanafi. Masya Allah nggih. Beda pendapat ngeten niki lho berdasarkan ilmu yang dipakai dan tidak ada permasalahan pertentangan krono ilmu. Dan memang zamannya mboten kepanggih memang nggih. 150 Hijriyah beliau wafat. 150 Hijriyah Imam Syafi'i lahir. Jadi wafat Imam Hanafi lahir Imam Syafi'i. Wafat Imam Hanafi lahir Imam Syafi'i. Sedangkan Imam Malik nemoni zamane Imam Hanafi, nemoni cik ditemoni zamane kali Imam Syafi'i. Masya Allah. Pun niki cara ngono mbah murid putu murid. Tapi mboten kepanggih. Pun wa an Ahmad lan saking Imam Ahmad lan iku si Imam Ahmad bin Hanbal riwayatani utawi riwayat loro. Ini disebutaken wong Imam Nawawi Buzakar niki pembela Imam Syafi'i menyebutkan mazhab yang lain ya Hanafi betul. Kalau Imam Ahmad ada dua riwayat. Ahaduhuma ta salah siji riwayatani iku kama kaya barang kala kang ngendika sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Kata beliau, padha mbek Imam Syafi'i guruku.
terus Imam Ahmad. Wasani utawi kaul kang atau riwayat kang kaping pindho iku khamsa asrata ing 15 zada nambahi sapa Imam Ahmad bin Hambal shad ing surat shad. Beliau menyatakan 15 shade masuk sekadek napa niku azaim atau mutaaqidat semuanya masuk. Masyaallah ngoten nggih. Mangene bahas masalah ngeten iki para bapak jenengan kali kula nih ditunjukkan bagaimana pedulinya ulama-ulama khususnya ulama ahli Quran membahas tentang sesuatu yang kadang-kadang kita melihat apa pentingnya Ustaz? Penting, gawat deh penting. Karena dengan itu kita bisa melakukan ibadah sujud. Nah ini gue, insyaallah. Ahli ilmu temenan, makanya ahli ilmu itu dimulyakno pangeran sebab dak ngurusi sing diurusi wong akeh, tapi ngurusi sing dikengen pangeran, ilmune pangeran. Lah ngoten. Orang kalau ndak punya ilmunya ndak akan ngurusi ini lah, apa sih bahas iku. Tapi itulah mereka mengurusi ilmu yang memang diturunkan oleh Allah digenahno saestu buat umat, masyaallah. Nah, nggih, golek wong ngeten iki masyaallah angel, Pak. Orang yang peduli seperti ini angel. Kalau sekarang eksperimen itu eksperimen sesuatu yang mendapatkan untung, benefit untung. Tapi ini ndak. Secara keilmuan murni ngaji tok. Bahasan ilmu gak ada mikir apa. Sekarang ngampun apa yang didapat beliau secara materi? Ndak ada. Ngaji bahasnya ini lho, apa sing di apa pangkat mboten ilmu ngoten. Nah, sesuatu yang hanya karena Allah itu maka Allah yang membalas. Ngono, Pak. Kudu duwe ngoten. Apa sih ngaji gak ono guna, gak ono untung secara sesuatu yang dikarenakan Allah maka Allah yang akan membalas. Ngoten, Pak. Amin kudu duwe prinsip ngoten niku. Apa sih manfaatnya ngaji? Apa sih manfaatnya? Sesuatu yang hanya karena Allah maka Allah yang akan membalas. Pun sampai cekel ini. Wa huwa utawi khamsa asadan iku qaulu Abil Abbas dawuni Abil Abbas Ibni Sureh wa Abi Ishaq Al-Marwazi min ashabi Syafi'i saking pira-pira santri Imam Syafi'i. Podo. Tadi muridnya Imam Syafi'i sendiri ada yang menyatakan bukan 14 seperti Imam Syafi'i, yang satu hanya mustahab, tidak. Ada yang berpendapat Abil Abbas dan Imam Abu Ishaq Al-Marwazi itu 15 tempat. Kadang-kadang sejam guru nih, maklum dengan istihadi mereka yang berpedoman dari situ. Ada mboten salah. Ada orang berbeda, kados ngaten guru nih ngoten muridnya siji, ngoten apa-apa. Pun ya napa nek Imam Malik wa an Malikin lan iku saking Imam Malik riwayatani utawi riwayat loro. Nek terus Imam Malik ada dua riwayat saja ini. Ihdauhuma utawi salah sijine riwayatani iku kama kaya barang kala kang wis ngendika sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Kata Imam Malik sama seperti pendapatnya. Tapi ngapunten ketika beliau berfatwa seperti ini Imam Syafi'i belum berfatwa seperti ini. Loh kenapa? Oh Imam Syafi'i ini ku murid tasih alit teng Imam Malik. Imam Syafi'i ini ku murid alit Imam Malik. Imam Syafi'i ini ku ngapunten wakilan teng kitab Min Wasayar Rasul, beliau itu ketika ngaji mboten gada nopo-nopo kitab dak ono sabak dak ono ditulis tangan. Nggih ulama enten sing sanjang nek sampean kali kula misale gak nggo catatan dikon terus nang tangane dhewe. Engko critane tangan iku iso mancep nang ati. Amin saling. Ana wong ngomong
Sehingga ngapunten ijazah ngene aneh, Pak. Niki keranten tiyang nggih sampun wafat nggih insyaallah mboten napa-napa. Al-Maghfurlah ya Sholihin Nur niku saja. Kok awakmu nek lunga kaji, awakmu nek umroh nuliso nang Ka'bah, khususnya nang Multazam, nuliso ambek tangan, gak oleh keliru. Nulis ngeten, innalladzi farada 'alaikal qur'ana laraduka ila ma'ad. Innalladzi farada 'alaikal qur'ana laraduka ila ma'ad. Niku temlekno teng pundi niku? Teng Multazam. Niku riyen. Kok disitu. Lajeng haji niku kula diceluk tak kandhani. Nggih. Bareng ngoten wonten tiyang marek, "Amu aja dhisik. Awakmu aja dhisik. Sampeyan hajine dereng engko ae." Beliau ketika tasik sugeng niku sanjang ngoten. Dikono tapi susah. Susah napa? Nulisin yang Multazam. Sorong Multazam iku wis ngenten kok nulis yo napa? Ya apa iki? Tapi kalau yakin dikongkon niku mesti ana asarnya, ada bekasnya. Dilalah wasane pangeran. Kan sanjang ngeten. Nek awakmu iso nulis gak keliru, insyaallah balik-balik kon nang Mekah ngoten. Kalau kesempatan nemplek Ka'bah itu wis angel. Umpamane Multazam iku antara lawang Ka'bah kali Hajar Aswad. Lho ndi? Kau nulis yang nisor, ya napa nisor? Tambah didik wong lah. Lho dilalah kuasane pangeran, Sudes iki Abdurrahman As-Sudes ngejak sembayang istisqa. Jam 7 isuk nih jam 8 nih istisqa. 2002 kalau lahir. Bareng istisqa lho dilala kok pas wayat isuk tawaf niku ketemu lho dilala kok mandeki ngarepe Multazam. Lho eling lho tulis innalladzi farada 'alaikal qur'ana laraduka ila ma'ad. Nah iku tulisan mawon. Nek Al-Maghfurlah ya Mas mboten ngoten nek mboten tepat. Nek ya Mas mboten ngoten. Dikongkon nulis nang omahe. Niku maknane ngene. Innalladzi farada, sesungguhnya zat yang telah farada mewajibkan atas kamu. Innal alaikal qur'ana, yang telah memfardukan mewajibkan Quran. Laraduka ilam, akan mengembalikan ilamat kepada tempat asalnya. Tegese nek kula nulisin nang gunung ku sok balik maning. Ngoten. Nek kula tingali kanca-kanca niku nek ya kon nulis nang omahe dhewe. Ana sing nulis sampe kapur. Kula delok omahe arek ditulis sampe kapur. Innalladzi. Karepe nek mulai cek selamat. Ini kan tulis innalladzi farada insyaallah. Dengan tulisan sehingga saya pikir kenapa kok demikian? Oh, ketika ada orang tidak membawa buku, maka disus ambil tangan. Tadi koyok wong apa nggih? Ahli hitung ngono, diterangno mek ngono. Sampeyan ku dilan apa nggih? Iki kalau kapal nang ati niki, padha nulis nang ati. Oh, masyaallah. Wonten sing ngoten niku. Ya Allah. Kadang-kadang ana wong ngomong dihitung. Ya sembarang. Yang jelas Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i masih posisi masih kecil. Nih. Tapi beliau sudah hatam muwatta. Kayak apa Imam Syafi'i pinter. Jadi pendapatnya ini bukan berarti Imam Malik nur Imam Syafi'i, Mbok. Ngeten iki akhirnya sadar sampean. Ya Allah. Zaman niki Imam Bukhari durung lahir. Imam Muslim durung lahir. Nek saiki ana wong ngomong, "Mana dalilnya, hadisnya?" Imam Syafi'i ndak pakai gak ikut Imam Bukhari. Ya durung lahir Imam Bukhari yo. Ya duwe pendapat dhewe yo. Nah iki makanya kan sekarang gimana kamu kok ikut fikih-fikih madzhab itu keliru semua. Mana hadisnya? Enggak ada hadisnya Imam Bukhari. Imam Bukhari durung lahir. Beliau punya risalah sendiri. Imam Malik punya muwatta sendiri. Tak ngoten, muwatta me Bukhari ya dhisik muwatta ya. Ngoten nalar Pak. Ngoten kadang-kadang mboten nalar.
Wah, ini bahaya saya. Pun mari ngoten diterangaken ihdauma utawi salah siji ne riwayatan iku kama kaya hadis kala kang ngucap sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wa asyharuhuma utawi luwih masyhuri riwayatani iku ihda asyrata namung 11 ihda asyrah 11 askoto ngukuraken sapa Imam Malik An-Najm wonten surat An-Najm wa idza sama'un syaqqat idza samu syaqqat wa qra dan ikra wa huwa qaulu qadim utawi ikra iku qaulu qadim Syafi'i. Imam Syafi'i enggak ada qaul qadim, enggak ada qaul jadid. Contoh misalnya saya pernah baca qaul qadimnya Imam Syafi'i cukup bahas sallallahu ala Muhammad qaul qadim sampai nek sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk jadid. Ada lagi diterangkan ketika menggunakan hadis Duba'ah. Hadis Duba'ah ini hadis yang menerangkan ketika ada orang sakit mau umroh, ada sakit mau haji, maka dalam qaul qadimnya Syafi'i diperbolehkan untuk istirahat. Contohnya ngeten, Pak kula niki vertigo Pak. Wah niku sampeyan nek duwe jamaah vertigo kudu ero. Sinten sing sakit? Kula. Mau niat itu lho, niat di mikot tanya. Sampeyan sakit apa? Kula vertigo. Vertigo niku kadung teko. Wis wong miring-miring gak kuat. Itu kalau sudah niat untuk madzhab Syafi'i yang qaul jadid, maka wis kadung niat. Nah, misal kadung niat nggih. Nawaitul umrata wa akhramtu bi atau nawaitul hajja wa akhramtu bihi lillahi ta'ala. Wis niat madhe ngono vertigone teko wajib ngandang ihram. Sampai kapan? Sampai wonge waras. Ihraman terus. Susah. Nek dicoplok dam bele wedhus. Ngoten, Pak. Tapi kalau menggunakan qaul qadimnya Imam Syafi'i boleh menggunakan hadis Duba'ah. Sampeyan sakit nopo? Kula vertigo. Pun sampeyan niat nggih. Nawaitul umrata wa akhramtu biha lillahi ta'ala illam yakun mani, kalau tidak ada halangan. Niki ya mufti Pak Ati masyaallah. Ya waktu iku ngandali ngoten niku. Tapi ngomong saya, gak oleh kabeh lho ya, iki khusus sing moloro. Itu menggunakan qaul qadim Syafi'i. Sehingga ana wong loro terkait niat langsung tengah motor vertigo. Mumpun ya napa? Maka orang tersebut boleh melepas dengan niatnya tadi. Kula niat umroh nek gak ono alangan. Ono alangan coplok wis gak keedam. Lho iki ngoten. Ada ngatan huji wastariti, haji yo nyaratno sira. Kula haji nek mboten alangan kula terus. Nah, nek ono alangan berarti tidak iso terus. Lho ngoten mboten kena dam. Nah, yang seperti ini jarang dipakai, Pak. Itu qaul qadimnya Imam Syafi'i. Wonten malih wudu. Wudu kalau sanjang. Wudu dalam qaul jadidnya Imam Syafi'i, qaul yang baru, kejempok batal. Jempok batal. Kalau qadim mboten, kejempok gak batal. Nek jempok batal. Nah niku. Sehingga ngeten, orang lebih aman menggunakan qaul qadimnya ini daripada pindah madhab. Ngapunten, dulu ada usulan nek ana wong haji wong kene sing apik pindah madhab. Khusus di Mekah. Dengan cara wudunya ketika itu harus di seluruhnya. Apa? Wudu. Nah, pun masalahnya orang mulai kecil wudune ngeten tak. Moro-moro haji wudu ini wajib. Dilala lali dak sah. Malah soro. Mangane ulama tomo tanu mau saat kalau qadim Imam Syafi'i biasa ngono ya cilikane ngono sampai gede ngono wudune kersane ngoten. Kersane mboten lali. Nah, itu makanya menggunakan qaul qadim Syafi'i. Nah, ini penting, Pak.
Jadi kadang pindah madzhab itu repot. Ada juga kalau pindah madzhab nanti sholat sunat tawafnya itu tidak menjadi sunnah, wajib. Usolli sunnat tawaf jadi usolli sholat tawaf fardhon lillahi ta'ala. Wah, itu tambah angel nih nerangno tambah keliru kabeh. Wis anu wudu ya nggih wis niat melok madzhab Imam Syafi'i ingkang kaul qadim. Nek kejempok ndak apa-apa, nek jempok batal. Lho kok ngoten Ustaz? Nggih. Anda haji umroh di lift saja iku wis deselan. Ono wong wedok sampai nyekel wudu. Ya napa ngeten. Pun nggih mboten cekel nggih, mboten jempok nggih, enggak iso. Oke mriki oke nggih, sampean iso sikil. Loh, ya napa? Yang India itu nek sholat mereka ndak pakai kaos kaki. Makanya tawaf itu kadang-kadang iso njogo gak batal misalnya ndukure sikil ambek sikil ketemu. Repot. Mosok sampean kaos kakian? Mboten. Dan itu jempok wis. Bahkan orang yang terus jempok, mereka pegangan ndak batal, sampai lah batal. Wis iku lah diniati nek jempok batal, nek gak kejempok ndak apa. Nek gak niat jempok batal. Kalau misalnya terpegang tidak batal. Nah ini Gus. Nggih kesane sampun. Wis niku fikih ngoten niku nggih. Insyaallah mboten apa pangeran weruh. Wa huwa qaulu qadim, wa huwa utawi ikra iku qaulu qadim, qauli qadim atau qaulun qadimun, qaul kang qadim li Syafi'i kata Imam Syafi'i. Was sahih utawi kang sahih iku ma barang qaddamna kang dengan ketok ima rupane sing jumlane 14 wau. Wal ahadits utawi pira-pira hadis as-sahihatu kang sahih apa hadis iku dulu nuduhaken ale ngatasi ma atau sahih. Pun wa amma mahaluha utawi panggonane sajadah iku fasajdatul a'rafi iku sujud surat al-a'raf iku fi akhiriha ing dalam akhire surat Al-A'raf. Gitu golek di sini. Sajdatul A'raf ing dalam akhir surat Al-A'raf. Innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Di akhir surat Al-A'raf. War-ra'du lan surat Ar-Ra'du atau war-ra'du utawi surat Ar-Ra'du iku akiba qaulihi azza wajal ing dalam sakwise dawune Allah taala bil huduwi wal asal niku di surat Ar-Ra'd. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil uduwi wal asal. Setelah itu baca sajada wajhil ladzi khalaqahu wa sawwara wa syaqqa sam'ahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Nek apal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wan nakhlu utawi mahal ing dalam surat An-Nahl iku wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa yaf'aluna ma yu'marun ing dalam sakwise lafaz wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa fi subhana dalam surah Isra wa yaziduhum khushu'a di juz 15 itu.
Jadi ada dititipi oleh Allah salat sajadah di situ. Harus wa yakhruna lil anqani yabquna wa yaziduhum khushu'a. Wonten ayat 100 dan iki 9. Wa fi Maryam lan dalam surat Maryam kharru sujjadan wa bukiya, kharru jungkung sujjadan hale sujud wa bukiya lan hale nangis. Wah, ini masyaallah. Terus wal ula utai kang kawitan min sajdatayil haji, saking sujud lorni haji, innallaha yaf'alu ma yasha. Lama. Makanya kadang-kadang kalau membaca Al-Qur'an ada sajudahnya jenengan sujud niku nikmat, rasane nikmat. Ojo kok gak sujud getun sampe. Ya Allah, ayo sujud rek. Oleh nggon. Maca sik, waduh sujud nggih. Nah, kalau Anda biasa membaca Quran, kemudian ketika mendengarkan dengan sujud, silakan. Corone 3, Pak. Corone 3. Saya pernah baca nggih. Pertama ngeten. Lungu nggih. Langsung Allahu Akbar sujud. 1. Pun. Yang kedua, Allahu Akbar sujud. Terus lungguh maning, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Sing nomor 3 langsung sujud, gadek tangan. Rungu langsung sujud. Wis gadek angkat tangan, gadek salam. Nah, niku ada 3 cara. Nah, monggo sampean akane. Langsung sujud tok mboten napa-napa. Sujud tenan. Nanti panjenengan kalau misalnya pas wayahe ngaji kok sajadah gak sujud, bingung sampean. Wah, iki sujud, golek nggon dhisik sujud. Utawa langsung sujud wae. Mushola. Itu ada satu hal yang sangat istimewa. Karena apa? Ketika makhluk disuruh sujud dan bersujud, maka itu adalah penghormatan yang terindah bagi seorang hamba oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Ono sing dikai kenikmatan ndak gelem, apa rupane? Padahal sujud tahiyat bukan anu iblis. Tahiyat niku mboten sujud ibadah bukan. Kita disuruh sujud. Nggih, masyaallah ngene. Makane sujud niku penting, paham. Sami? Nggih. Bahkan ngapunten, wong liya sing maca kene krungu kene sing sujud. Ada orang baca Quran gitu, sampean krungu, sing sujud sampean, sing ngerti sampean. Sik disunahno. Nggih, sunnah. Kula elingaken malih nggih. Nek pas wae sembayang iku hati-hati nih. Nek pas wae sembayang, mari ngoten sujud. Makmum wajib sujud. Allahu Akbar nggih. Betul. Innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Imam sujud. Allahu Akbar. Makmum wajib sujud. Tak boleh gak sujud, kudu sujud. Nggih. Sujud berarti kan harus pakai suci. Nggih. Kudu, makane ngampun sami sujud syukur nggih. Ana takok Ustaz, wong bal-balan ngegulno sujud lha usum Ustaz. Iki sujud apa? Sujud syukur. Dak iso. Lah apa? Wong-wonge sujud. Nah, katokan niku kudu nutup aurat. Kudu nutup aurat. Ngomong kok ngoten nggih. Tinju lah ngoten tinju. Mari ngantem wong cekak sujud. Sujud syukur Ustaz. Ya gak ngono. Ya gak pas pakai katokan ngono iki mau. Jadi kudu pakai suci. Nanti terangkan setelah ini bab niku ngoten. Nah, nanti ngapunten bab salat, imam sujud, makmum wajib sujud. Kalau nanti dilapori tiyang ngoten niku. Pas bae Jumat subuh salat sajdah. Kabeh sujud ana wong situ gak gelem sujud.
Kula dilapori. Sat wong niku lho mboten sujud. Ya engko nek ana wong tak takoni. Ngapunten, wis ana wong nek ngandani wong iku aja ngarepe wong. Ana wong. Ngapunten saya. Nek Jumat niku nek krungu ana sampean sujud. Ngapunten Ustaz. Kula mboten sujud. Lah lha apa sampean gak gelem sujud? Ngaji kula dereng sampai mriku jare. Tak mari dereng sampai mriku sampai sujud to mawon wis melok wae. Oh ngoten nggih. Wis gampang pun mesti melok. Nek mboten ngoten batal ki sebenarnya. Batal. Bagi orang yang tahu batal. Nggih, tumut mawon. Nanti lho nek imam, makmum kali imam sekali. Sami ki ngeten, tutu nggih. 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 Sunnah, boten ono sing wajib, ini sunnah semua. Tapi nek wis kadung dilakoni makmume kan masalah gerakan salat, nggih. Makmume nglakoni, maka imame nglakoni, makmum wajib melok. Nah niku setunggal. Dan sebaliknya contoh misalnya, imame gak nglakoni, makmum gak oleh nglakoni. Tutuk kono. Gak sujud, aja dhewe wae, ndak oleh. Kan dalam sholat. Nek di luar sholat silakan. Makanya ono aturan iku. Beda dengan kunut. Nek kunut tidak. Ketika imam itu tidak kunut, kita boleh kunut. Nah kan diterangkan teng Masjidil Haram tuh kenapa kok tidak pakai kunut? Iya, tapi waktunya panjang. Contoh nggih. Subuh niku. Sami Allahu liman hamidah. Menika Rabbana walakal hamd. Suwe sampean subuh ngene ya. Imame gadek ngono ngene ya. Ngono ae sing tak delok biasa nang kene. Nang kono gak ono sing kunut. Tak takon, kon gak kunut. Sungkan Ustaz izinan terus. Sungkan izinan. Wis tetep wae. Kenapa? Anda kita baca, waktunya itu cukup. Dawa niku mriki. Dan batal mboten karena gerakannya begini tok. Ono wong kunut tapi gak angkat tangan. Ngeten. Cek gak ketara jare. Allahumma hdina fiman hadait. Ya ndak apa-apa ya. Masih dak nggih nek kula ngeten mawon. Karena apa? Ketika sholat witir setiap hari di bulan Ramadan, setiap hari pula kunut. Ayo bayangno. Nek sampe lak ngenteni tanggal 15, mboten mriko. Setiap hari witir, setiap hari pula kunut selama di bulan Ramadan. Wis gak ono masalah. Sampe nyuruh teng mriki nggih mboten napa-napa, paling ana sing takok ngono wae. Sampe kok kunut terus, Pak? Nggih, di Mekah. Nggih mboten napa-napa ta. Tapi nek Syafi'iyah ya separuh di bulan Ramadan yang terakhir. Nah ini Masya Allah, jadi tetap disunahkan nih pun. Terus kalau misalnya orang dengar ya udah dibaca. Terus wal furqan soal furqan wazadahum nufura wan namal soal namal teng ayat Rabbul Arsyil Azim sampai 4 piyambak. Wa alif lam mim tanzil niki wau wa hum la yastakbirun innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Kemudian wa hamim sajdah fusilat. Tentu ini loh, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu ngandap seret wa la yas'amun niku fusilat kan wan najmu fi akhir wan najmi lan so'an najm fi akhiriha dalam akhirin najm. Ada surah an-najm di akhirnya waktu disebutakan nih an-najm di akhirnya. Di juz pinten niku di juz 27 fasjudu lillahi wa'budu. Asal ayat
wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Jadi ya wis ngeten mawon latihane. Sampeyan sakjane maca Quran, krungu ayat sajadah sampeyan sujud. Mungkin lak krasa siji. Akan terasa benar bahwa nikmatnya bersujud ketika diperintahkan bersujud, Anda demikian akan melakukan yang baik. Pun wa idzas samaa'u syaqqat lan insyiqaq, idzas samaa'u syaqqat, maka Anda boleh baca itu di juz 30, maka dibaca wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Al-Insyiqaq. Kemudian wa iqra wasjud waqtarib, di keterangan demikian. Terus para bapak niki ngapunten, memang kalau kita lihat ini Ustaz kok tidak sistematis ya. Oh, jangan bilang begitu. Ada judulnya saja hitungan, diterangkan hitungannya dulu. Kenapa kok beliau tidak menyebutkan langsung contoh? Kalau Anda contoh, kita tidak tahu perbedaan di antara ulama-ulama yang mengatakan 14 iki gak iki, ada 11, kita tidak tahu. Imam Nawawi menerangkan itu supaya kita tahu bahwa di dalam penentuan sajadah ulama khilaf. Makanya kelihatannya tidak sistematis, tapi saya ini sampean cek weru iki 14, iki 14 tapi gak ngelepono iki. Contoh nggih. Orang yang tidak memasukkan bismillah dalam Al-Fatihah, iku tetap ngomong Fatihah pitung ayat. Ngapunten nggih. Sampeyan anjang, Ustaz, Fatihah lah sab'ul masani, 7 ayat yang diulang ya Fatihah. Tapi orang yang tidak memasukkan bismillah itu di mana 7-nya? Nah, ini sampeyan kan akhirnya iya. Moro-moro Imam Malik, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. 6 lah. Tetap itu. Habis itu nanti pundi dibagi loro. Siratal ladzina an'amta 'alaihim niku 6. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pitune teng mriku. Wah, makanya supaya tahu. Oh, supaya kita tidak menyangka ternyata beliau punya kehendak memilah ini supaya kita tahu. Katen para bapak, bab masalah hitungan kersane kula kali panjenengan mempunyai wawasan tentang surat sajadah dan keterangan-keterangan yang lain yang semoga bermanfaat temen kula kali panjenengan. Setuju. Mungkin dalu nisfu Sa'ban, lainan nisfu Sa'ban pula malam di mana dilaporkan amal-amal iki muga-muga kecatet oleh ngaji, oleh zikir, oleh napa kemawon sae dilakoni dinten iki ingkang disebutkan nanti malam Allah melihat hamba-hambanya yang meminta kepada Allah, yang beristighfar kepada Allah. Wis paling mboten dikoberaken oleh jamaah sembahyang isya, aja sampai gak sembahyang jamaah isya ambek subuh. Cek dihitung koyo wong melek. Dadi wong sing jamaah isya ambek jamaah subuh iku koyo wong melek sewengi-wengi. Niku penting, Pak. Misale wonten tiyang Ustaz kula sadian Ustaz nek dalu mboten saged wis pokoke aja ninggalno jamaah sembahyang isya kali sembahyang. Oh, mboten saged lho kene mboten saged. Lang sadiane apa? Sampeyan dekek warung nggih, rombonge sampeyan dekek sembayang, wis salah aman-aman. Ndak ono sing sampe caos, ndak ono sing sampe kecap, ndak ono. Tinggal sembayang tok. Wah, aman-aman. Wong gelem ngenteni kok. Ya Allah, wong iki sembayang rek tak tuku manane. Ojo ngedol sembayang mboten, tapi dengan ibadah itulah insyaallah rezeki kita akan lebih ditata oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Semoga paringi panjang umur serta ibadah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha
إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقول على من يضل ولا يعز من يتسار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد العالمين رضيت بالله ربا بسلام دين محمد النبي رسولا ربي زدني علما ورزقني فهما آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلي على محمد
الله أكبر